masaku iki. Lah iki anakku kok do ora melu to iki mung dengareni iki. Coba nembang-nembang ngeten apa pancen ana lagu karyane papa, ana Cokro Kembang, ana Cokro Kembang ada Dewa Tresna. Dewa Tresna sing ndi kira-kira sing ndi? Cokro Kembang, Cokro Kembang. Nah, kuwi suwi banget radio nekke, yeah. Muga-muga cah-cah ora nggawa mercon. Pemusik ini aku kelingan lagu lekku gawe mang bengi sanggo runggi iki lho kok iki lagu cap mercon iki aku. Ning ora apa-apa. Cokro Kembang buat warga masyarakat wonten kenep sedayanipun. Weh, duwe menembung iki aku kaya rumahku karo sampean modele aku wong tuwek ra nyebut. Saumuran mbahmu kuwi ngawur. Saumuran apa Pak Rudi kaya apa jenenge balita. Iki melu aku kecilik inil-inil nganti gede. Sakyah ini anal-anal kok ya. Yo, Cokro Kembang buat warga masyarakat mapan wonten kenep sedayanipun. Kontring. Oke, coba kaya nampo cahayu komposisi nih Kahyangan Tresno ini. Pemilahin sekarang bawa lo kandung Niken Salindri iki Haryo Wakil ya cahayu mung nyilih sawetara. Iya. Cuma nang wong ayu. Amin nggih, Bu. Oke, tenep. Roseres. Niken. Panggonan itu panggonan rinolan wangi among lisihan kuati yen kelapan. Cahayu percaya aku tak jaluk kuat no hatimu aku nengkene tok yo kangen kowe ora bakal tak tinggal ke Pak Joko Susanto suka dalu Niken. Jagate bebrayan panas Cokro Kembang peparing kayangan kanggon Joko Tresno sing tak sayang. Oke, apa boleh gitu kembali sana tak goleke iki tak namani Bathara Narada sing teko tutupno ya wong apa-apa. Oke, Niken Salindri wong Niken lagi.
Terima kasih. Wah, komposisi entek-entekan iki kaya iki lho.